كيف يا خير أخي أختي يا خير سبحان الله يا سلام يا خير استغفر الله يا خير ke rumah saku Mbah Warman Suryo ora tau ngono kuwi Mbah Huda Ploso yo mboten nate ngono kuwi ngalime kaya ngono to Ploso Lir Boyo kitabe pirang-pirang lemari paham kabeh berarti puluhan ribu kalimat Arab Mbah Yai kuwi ngerti maknane pinter perang ngene ngalim mboten tapi senajan nguasai puluhan ribu kalimat Arab pratau dingge engkres-engkresan. Ya ta? Enen tamu saking pundi Bu Taroka. Kersakaken punapa mondhoaken para pundi putrane. Ngono. Enen ta fin di ukti ora tau. Contoh kali dari Nabi itu gamis. Contoh dari Nabi Dzubah. Dia milih tarung Arab ini karang-arang udan panas tanah pasir kering cobaan yang kebon kurma cobaan yang pasar cobaan lamun kena beleduk wong beleduk garing pasir pisan pantun beledukan teng kebon Arab sholatur keteknya selesai arang-arang mereka jalani banjir ilen-ilen banyundut itu arang-arang datang beriki ini kunyun sewu sering hujan kadang budal Jumatan mendung tengah Jumatan des selesai Jumatan arep pangsul dalane leto ilen-ilen gimana nah untung bayai sarungan mawon nyawang teman selesai arep mudun ke masjid oh banjir celonoan dilinting selesai jajal sama cobaan gamisan piye lek nunggu lo ngerti bra andane koyo melok Kiai Jowo melok NU dan kulo perlu nerang ning ini saiki iki lek teng Malang didik-didik kudu Arab didik-didik kudu Arab bahasa Jawa seratok gengsi bididik kif ya khair akhi ukti ya khair subhanallah ya salam ya khair astaghfirullah ya khair ke rumah saku Mbah Warman Suryo ora tau ngono kuwi Mbah Huda Ploso yo mboten nate ngono kuwi ngalime kaya ngono to Ploso Lir Boyo tapi pirang-pirang lemari paham kabeh berarti puluhan ribu kalimat Arab Mbah Yai kuwi ngerti maknane pinter perang ini ngalim badan tapi senajan nguasai puluhan ribu kalimat Arab pratau dingge engkres-engkresan ya tak enen tamu saking pundi Bu Taroka kersakaken punapa mondhoaken para pundi putrane ngono enta fin di ukti ora tau tapi senajan wican tenane Jawa tampilane yo mung cukup kambi hem karo sarungan santri Jawa pangane yo cukup terong karo rebung dan panganan Jawa toh tapi ngarang kitab Arab iso ngono lho moco kitab Arab berlemari-lemari yo iso kiai Arab iso ngomong Arab iso nulis Arab iso ngarang Arab tapi ra iso ngarang Jawa to lho kandane ya berarti pinter sapa wong Jawa ya pinter kiai Jawa ngarang Jawa iso ngarang Arab iso kono iso ngarang kitab Arab tapi ra iso ngarang kitab Jawa ta? Andan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wis pokoke panggah ngono kuwe. Aja ilang Jawa, aja ilang jawane tapi tetep nyedek Gusti Allah semakin sempurna nglampahi syari
tarian. Alhamdulillah para rawuh, kula niki ditakdir kali pangeran misale pengen ngarang kitab nopo. Mboten repot-repot kula nyeluk santri. Kene tulisan, aku tak ngomong. Mboten para rawuh. Iki wis iso dadi kitab Arab. Padahal kula ceramah ya Jawa. Kali tiang kampung ya Jawa. Tapi ngarang kitab Arab nggih. Saged ngoten niku. Yang paling akhir hadirin hamakumullah dalam nyuwun kanthi saestu monggo tetep nderek Nahdlatul Ulama, tetep nderek Ahlus Sunnah wal Jamaah. Barangkali ada sedikit masalah di organisasi, pilihan ketua muslimat dadak dipaket ing dhuwur gitu, sing dipilih wargane akhire apa yang disenangi warga ini lho akhirnya malah ora di SK ora di LAN yang dulu karena iki ae terus akhirnya rotok nata pulau suwun ganti saya itu barangkali ada situasi ngoteniku ampun ngantos putih ampun ngantos nesu oke okay? Panggah muslimat panggah ngurusi NU sak saget-saget ini wis ra oleh ngurusi organisasi tenajan jenengan sak jane dapat suara terbanyak tapi mboten DSK mboten dilantik kan tasik saget to ngurusi pengaosan tenggeriyo tonggo-tonggo wacane takrib nggih tasik saget lha nggih to ngumpulne santunan nggih fakir miskin yatim nggih tasik takut masih banyak tempat berkhidmat meskipun tidak langsung di struktural organisasi jadi malah kira-kira coro hikmai si ngurusi organisasi wis enek tak ini ngurusi umat ngono lho kalau perlu matur ngerti ini sebab ono siji lurus sing mulai break gitu rosokum biyene rawane wong ngilokne kiai. Saiki teng medsos iki wong ngilokne kiai wis wani. Enek to, kiai? Miris para rawuh. Biyen kok enek kiai dilokne banser ngamuk para rawuh. Lah saiki iki lagi saiki iki. Ono kiai dilokne banser sitok enek sing ngamuk. Lah kula dhewe lamun dadi banser ya bingung. Bingung. Sing ngritik niku kiai tapi kiai ndek-ndekan, kiai ranting, kiai MBC, sing dikritik iki kiai nduwuran. Aku arep ngamuk kiai iki iki yo kiaiku. Arep ngamuk kuwi yo pimpinane. Pimpinanku lah piye ya wis lah. Lek enten gajah padha gajah tukaran. Para semut-semut ngalih mau. Aja melok-melok ning kono malah kepi. Malah kepitek, malah mati. Al-Fatihah.